Kira dhisik. Pak, Piye? jembatannya dibangun ya Pak. Kira nek dalan liyan. Lagi kok malah neng kene. Rumangsaku aku wis rono iki, lah kok mbel burene neh ta. Lek emang kakangmu wis budal. Mbok mriko to. Lah piye? Oi! Kowe matamu. Ayo. Ya ya ya. Ojo nyalahke kawan Romo lan Oh alah. Layak to layak. Ya Tia. Tiyok piye to? Iki lho IP-mu dhewe lah kok mbok Pakne pakne iki ceritane pacare. Lah iki lho tanggaku sing duwe utang isih 15.000 kae.